Katanya diriku tercipta oleh tulang rusuk yang hilang satu. Awalnya ku mengagumi cinta dan kerinduanmu. La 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 la. Yo mau kabeh aku. Aku. Hah? Busuk wae to. Gua sampah ning ngene tanggane. Mau resi ora? Sawat botol pisan kok. Balik. Kaya enek suarane. Derengan apa wong? Wah, bajingan bae bocah ning dhuwur kono. Piye? Wapuk cangkemmu buh kok. Ane apa to ni? Larane lho, juga ning aku. An apa? Larahan matamu inget ana lho ning arep omahku lho larane. Dino malah golek perkara. Laran apa to ni? Dewi, matamu rak ketok. Bajingan laran malah diguarene. Matamu ki timbramu larane iki. Kok matamu. Wait dulu. Halo Mas. Iya, tak tunggu. Kapan nek ngelamar? Tapi anak syaratnya lo ya. Iya. Tapi aku gawe omah sing gede sing sugih ngono kalau Mas. Aku iki pokokan pengen duwe omah. Pokokan aku yo pengen ku cukup. Pokokan aku duwe ku pengen ki cukup. Cukup duwike, cukup duwe mobil, omahe sing apik. Aku pengen duwe omah apik nek aku mbok rabi. Wes Mas Jan, kok disambung neh telpone. Iya. Waalaikumsalam. Hel, Kowe napa ngamun? Apa sing lamun? Wong kowe til wong aku ora nglamun dik kene kok. Di wong iki sing sabar. Sing sareh. Sing tuwek. Maksudmu apa kowe tutur-tutur karo aku? Ora, aku malah ke pasar golek ndok. Tapi kok pecah kabeh. Wong ngomong kuwi panggaran nyambung kok. Tel marai darah tinggi aku meneh kene karo awakmu kuwi. Lah wong gawe kuwe apa piye? Kalau ndokku sing pecah-pecah kalau gaenen. Gak usah gawe emosi tel panggahin. Wes aku gak gawe kuwe, kok panggah kuwa kuwi ndang-ndong kan. Ya yo to ndokku mau pecah kabeh mbok apa piye? Iki enek suarane sing tawur apa padu ya? Apa ya enek sing padu? Ayo, kamu Aku keri lho. kuwi panggah teh suara tanggane kayak tawur. Terus wes iki kene sik, iki kene ndok. Ndok kene meneng. Enek apa tawur iki caloro iki kok panggah caloro e lakone. Lah apa? Wes mandek. Lanjutkan. Wes wes aja iki perkarane apa? bila saya marahi. Itu bila. Apa perkarane? Laran wi dah.
Laran matamu iki. Wis sabar karo tangga sing rukun. Wong padha nyanyi karepe dhewe. Wis karo tangga sing sabar. Sabar. Grindel kae arep nyampe apa kae? Wis karo tangga sing sabar. Sadar bercanda. Aduh. Dan wis kat kamu. Satu. Oh, bajingan.